Ndamel syukuran iki pas nanggone wulan barokah, nanggone wulan Rejab. Mulane ten undangane kae ten flyer ten kene baliho-baliho lak ditulisi 20 Rajab. Niku bukan berarti tanpa maknawi dan bukan berarti kebetulan, mengingatkan kita yang mau hadir bahwa ini bulan Rajab, satu dari 3 bulan utama. Kan kita tahu dalam Islam itu ada trilogi bulan barokah. Ada 3 bulan yang letaknya berurutan, yang mempunyai nilai barokah. Kok disebut bulan barokah? Ya, karena melakukan ibadah, amal-amal kebaikan pada bulan-bulan tersebut pahalanya dilipat gandakan dening Gusti Allah. Napa niku 3 bulan barokah yang letaknya berurutan? Bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan puncaknya bulan suci Ramadan. Rejab, Ruah, Poso. Ini 3 bulan yang berurutan, yang mempunyai nilai barokah. Ngelakoni ibadah nopo mawon, mbah salat, mbah poso, mbah zikir, mbah maca Quran, mbah seduluran, mbah sedekah, ten gene bulan-bulan barokah niki ganjarane ditikel-tikelne dening Gusti Allah. Makane kula panjenengan diwulangi donga kalih Kanjeng Nabi, kan ngatah-ngatahke maos selama bulan-bulan barokah. Kula yakin nek dulur-dulur wong Jati, wong Rejosari niki wis do apal kabeh dongane. Wong gek yo sering didamel pujian ten masjid ten kene langgar-langgar. Kersane karo eling-eling tabarukan. Bismillahirrahmanirrahim. Tirone. Bismillahirrahmanirrahim. Sik kurang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Iki ana sing pikirane langsung fima rozak tanah kuwi. Ini apale kok donga mangan ae. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Nah niku artine rak ngeten. Allahumma duh Gusti Allah, barik mugi paring barokah panjenengan lana dateng kula fi Rajaba ing dalem wulan Rejab, wa Sya'bana lan ing dalem wulan Sya'ban, wa balligh lan mugi ndumugeake panjenengan, mugi nekakne panjenengan na ing kula, panjenengan tekakne kula Ramadana ing wulan suci Ramadan. Biasanya didamel pujian-pujian. Lari-lari ten pondok nggih kula ulangi ngoten ben dinten kula ken maca kalih diparingi artine kersane ngertos. Nggo tabarukan. Allahumma barik lana Allahumma wa Sya'bana wa Sya'bana wa ballighna. Meleh sing ikhlas. Allahumma amin amin ya Allah. Wa Sya'bana wa ballighna amin ya Rabb.
Allahumma barik lana fi Rajab Ya Allah kita nyuwun barokah ing wulan Rajab. Ya Allah kita nyuwun ibadah ingkang sregep. Ya Allah kita nyuwun iman Islam ingkang mantep. Ya Allah kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep. Allahumma amin amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna Allahumma barik lana amin ya Rabb. Ya Allah mugi paring barokah ing wulan Sya'ban. Ya Allah mugi paring nikmat seger kuwarasan. Ya Allah mugi paring rizki halal kecukupan saged damel sangu nindakaken kesaenan kangge gayuh ridhone Gusti Pangeran. Allahumma istajib ya Rabb doana ya Allah. Allahumma amin amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna Ya Allah mugi kita menangi wulan poso Ramadan wulan suci wulan ingkang mulya. Ya Allah mugi kita tansah pikantuk ridha urip bahagia mulya wonten donya dateng akhirate sami mlebet swarga. Allahumma bismillah ya Allah. Amin ya Rabb. Allahumma amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna wa sya'bana wa ballighna. Mugi-mugi dipun ijabah dening Gusti Allah. Kula sampeyan diulangi Kanjeng Nabi ken ndonga nyuwun barokah. Nyuwun apa, Bu? Makanya kita awal wau sing kula aturaken babagan barokah. Muga-muga keluargane Pak Dawa sekeluarga barokah. Keluargane kula pingani sedaya barokah. Uripe sedaya sing rawuh ten mriki niki barokah. Lah Kanjeng Nabi leh mulangi nyuwuna nyang Gusti Allah ulan Rejab diparingi barokah, ulan Sya'ban diparingi barokah, tur saged kepanggih wulan suci Ramadan. Barokah niku napa? Ziyadatul khair
bertambahnya nilai kebaikan. Orang yang mendapatkan barokah itu hidupnya stabil dan dinamis, ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik. Maka sering dikatakan hari ini lebih baik daripada kemarin dan hari esok lebih baik daripada hari ini. Itu tandanya orang yang hidupnya barokah. Orang yang hidupnya barokah dalam menjalani kehidupan nggak mau pakai prinsip aku masih seperti yang dulu. Aku masih seperti yang dulu itu kan panggah, nggak ada perubahan, nggak ada peningkatan, nggak ada perbaikan. Soalnya aku masih seperti yang aku begini, engkau sama sami pokoknya Mbak Mi dintop. Wong sing uripe barokah niku makin hari makin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak amal solehnya, makin banyak pahalanya. Urip barokah niku tambah tua tambah mulia, tambah suwe tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah kathah sedekahe, tambah kathah zikire, tambah kathah sholawate, tambah kathah ganjarane. Pokok urip tambah suwe tambah sae. Aja nganti gaplek pringkilan, tambah tuwek tambah petakilan. Ning kudu dirubah, gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kedah tambah jahe. Gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah. Nah, gaplek dipangan wedhus mendem. Loh, wong sing uripe barokah niku tandane ngoten niku, Bu. Semakin hari semakin berarti, semakin lama semakin bermakna, tambah suwe tambah sae. Niku tandane wong uripe barokah. Lah saiki sampean ora usah biji wong liya. Ayo muhasabah awake dhewe-dhewe iki lho. Awake dhewe iki tambah suwe tambah apik apa ora? Nek awake dhewe iki tambah suwe kok tambah apik, ngajine tambah semangat, sedekahe tambah lomo, sedulurane tambah raket. Nah, ini berarti ada harapan bahwa hidup kita itu barokah. Nah, wong tambah tua kok tambah gah zikire, wegah ngajine, tambah nom-nomane mbiyen sregep le ngaji, sregep le salat jamaah ning masjid. Tambah tua malah ra tau ngaji, ra tau jamaah ning masjid. Wonten napa mboten? Wonge ya teko. Nah, aku ngerti wonge rada lemu kok. Kula sampeyan diparingi nikmat Gusti Allah napa mawon, sepinten mawon niku dadose pripun tergantung kula sampeyan. Disyukuri napa dikufuri. Nek disyukuri mesti dados kesaenan namine barokah. Nek dikufuri mesti dados siksaan namine musibah. Kalau sampeyan pilih musibah napa pilih barokah? Pengen musibah napa pengen barokah? Kuncine kudu pinter syukur. Lah uripe sampeyan selama ini kathah pundi nek syukur karo nek kufur? Wong jati kathah pundi lek nrimo karo lek ngersula? Akeh ndi nek taat karo nek sambat? Akeh ndi nek nglakoni amal soleh karo amal salah? Ibu-ibu kathah pundi nek ngamal karo nek ngomel? Akeh ndi wong jati nek sembahyang karo nek belayang? Akeh ndi kira-kira nek poso karo nek dosa? Ibu-ibu kathah pundi nek wiritan karo nek rasan-rasan?
Lah ngoten niku namine syukur napa kufur? Aja nyalahne sapa-sapa nek uripe mboten barokah. Anane urip kok mboten bahagia, mboten barokah niku ya merga salahe. Mboten pinter syukur. Janji pinter syukur mesti barokah. Wong niku Allah kok sing damel ketentuan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kula sampean kabeh niki mesti pengen bahagia. Nggih napa nggih? Ora ana wong urip kok pengen menderita. Ora ana wong urip kok pengen sengsara. Semua pengen bahagia. Dan bahagia itu wajib Bapak Ibu. Susah niku dosa, mboten angsal. Wong susah niku dosa. Lah nek aku uripku kok susah terus berarti aku rak dosa terus. Ya iya, sapa sing ngongkon susah? Allah niku pun damel peraturan la takhaf wa la tahzan. Urip kuwi aja wedi, urip kuwi aja susah. Mula wong susah niku dosa merga gak nurut tatanane Gusti Allah. Apa maneh wong jati kok susah perkara ekonomi. Aku kisuk mangane piye, terus anak-anakku kisuk ekonomine piye, kerja apa terus piye. Sampean kok kuatir sesuk ora iso mangan. Sampean kok susah perkara sesuk mangan apa, niku dosa gede. Mergo sampean padha karo ngremehke Gusti Allah, sama dengan melecehkan Allah. Gusti Allah niku menjamin rezeki seluruh makhluknya. Sedaya makhluk niku rezekine dijamin kalih Gusti Allah. Lah kok sampean kuatir? Lah kok sampean ragu-ragu sesuk ape mangan apa? Delok to, gajah kaya ora tau sekolah ya lemu-lemu. Ya ora gajah tok sing lemu. Eneng jilbab ireng ya lemu kok. Lah sampean kok kuatir sesuk arep mangan apa? Dosa sampean padha karo ora percaya karo jaminane Gusti. Coba pikir to, cecek kae lho, cecek uripe nemplekno tembok, ra duwe lar. Jelas ora iso mabur cecek kuwi. Padahal panganane cecek iki kewan-kewan sing miber. Tapi jenengan nate pireng ana cecek kenek busung lapar. Nate ngertos ana cecek nganti kaliren. Kuwi nek dipikir ora nalar lho Bapak Ibu. Wong cecek iki uripe nemplekno tembok. Klemer ora duwe lar, ora iso miber. Lah panganane ndekne kuwi kewan-kewan sing miber kabeh. Nyatane ya kecukupan mergo dijamin karo Gusti Allah. Mula ora entuk susah urip nang donya masalah rezeki kaya sampean diundang kenduren, sampean diundang kajatan, sampean diundang selametan. Tugasnya sampean ini teko, ora usah melu-melu mikirke berkat. Berkat kuwi urusane sing ngundang, nggih napa nggih? Pokok sampean gelem teko mesti untuk jatah berkat. Sing penting nek lungguh aja pindah-pindah. Bingungke panitia. Lho kula sampean ning donya ki ana sing ngundang ora karepe dhewe, sing ngundang sugih yaiku Gusti. Pokok sampean teko mesti kebagian berkat. Ora usah mamang. Lah ngono kok susah. Terus maneh nyapa wong kok ora entuk susah, mergo wong susah kuwi sing dilakoni mesti elek. Janji sing dilakoni apik ora bakal susah. Tak baleni.
Wong susah kuwi mergo sing dilakoni elek. Kapan sing dilakoni apik mesti ayem, tentrem, seneng, gembira, bahagia. Amin napa? Ora donga kok diamini. Mulane sampean iku nek pengen ngerti sing sampean lakoni ki apik apa elek, gampang teorine. Istafti qalbaka. Tanyakan pada hatimu sendiri. Sampean nglakoni apa wae iki nek kapan atine sampean kok ayem, tenang, tentrem, bahagia, mesti sing sampean lakoni apik. Sampeyan nglakoni apa wae atine sampeyan kok susah, gelisah, cemas, khawatir, deg-degan, mesti elek kuwi sing mbok lakoni. Wis rungokne jenengan sakniki ten mriki ngaji sareng kula terus selawatan. Ngene iki atine jenengan susah napa ayem? Gelisah napa tentrem? Mergo sing sampean lakoni apik iki ketok ayem kabeh jan ra ketara nek kreditanmu akeh. Ora ketara, mosok wong ndek kreditan akeh kok lemune ngono. Mergo sing sampeyan lakoni apik, kene iki wong ayem kabeh. Soale sampean nglakoni apik, mesti rasane ati niku tenang, tentrem, ayem. Jajal wong nyolong kae nglakoni elek kae. Ora ngira ayem wong nyolong ora ngira tenang. Tingak tinguk. Wedi konangan kuwatir ketangkep. Mergo sing dilakoni elek. Ngapunten. Bapak Ibu, sampean yen sekali waktu nglakoni salat tahajud, ngapunten nggih kula paringi sekali waktu soalnya potonganmu ra ngira kok rutin tahajude. Kok ngenyek. Wong ki nek rutin tahajud iki wajahe cerah, indah, mencorong. Lha wajahmu mencureng ngono. Mulane sepurane tak kei sekali waktu, soalnya potongane ya ora tau rutin. Lah sing ceramah kuwi apa ya rutin tahajude? Ya blas apa ngomong blas. Matur suwun, wis mewakili jawabane masyarakat kuwi. Lah ya padha. Sampean nek sekali waktu pas kumat kae kok tahajud bengi-bengi perasaane sampeyan gelisah napa ayem, susah napa tentrem, mergo sing mbok lakoni apik. Jajal wong rasan-rasan orang ngira tenang, mulane wong rasane kuwi mesti klesik-klesik. Ora enek wong rasane nganggo son horeg ki ora enek. Mergo wedi konangan, wedi ngerti sing dirasani. Pokoknya wong yang ngelakoni elek mesti susah. Ayo Bu jawab. Kapan rambut jawab tak tinggal mulai. Sampean misalnya numpak sepeda motor, dibonceng bojone dhewe karo dibonceng bojone wong, rasane padha napa beda? Nah berarti kulino kuwi. Engko iso bedakne. Jal kowe nek sing bonceng bojomu dhewe rak tenang kowe, petuk sapa wae anteng ayem takoni karo kancane, tekoki kancane arep nyanti Mbak, awe belanja ngene-ngene, tambah ngerakut banggaan nek perlu cekelan tutupe tangki kae. Jal nek sing bonceng bojone wong liya dudu ojek lho ya. Lho ketok tanggane kok kadoan kae modiar kae nek tanggaku kae langsung depipit yang raine ditutupi srit ngono. Ana ki wonge saiki kudunge coklat. Mergo sing mbok lakoni elek, ra ngira tenang, ira wong tok, kucing lho kucing. Kapan sing dilakoni apik bener kae rak tenang, diundang karo jeragane kae pus klono tuki pindang telung piring amblas, leh mangan iso khusyuk tumakninah. Najan ana izin nggih Pak Camat, Pak Kapolsek kula kalih riwariwi. Ya karena jamaahnya kan pengen deket sama aku. Nanti kalau aku di sini terus yang enak sebelah sini, yang sebelah sana ngerasa nggak tak perhatiin.
Maka kadang aku geser ke sini, izin tuan rumah, biar yang sini bisa deket sama aku. Kadang aku geser ke sana, biar yang sana juga bisa deket sama aku. Karena aku tahu kalau mereka itu nggak mau jauh dari aku. Lah coba mbok enek wong sriwa-sriwi selintas-selinti ana rame ra karo-karoan, kucing ki le mangan pindang ya anteng tenang wong sing dilakoni bener, resmi. Jal kae pindang wis ditutupi rapet kae nanti colong. Ene wong sriwet ngono kae bingunge ra karuan kucinge. Mbok ndase wis mlebu separo lho dibatek meneh. Ki kucing wong yo ngono. Nggih. Nek bener ya tenang, nek ra bener mbok ondase mlebu separo ya maling iki lho maling. Nek maling iki lek ingok-ingok cendelane omahe wong wis sampe mlebu, ndase mlebu separo nang polisi sriwet ora dibatek meneh. Kowe pikiranmu ki ndas apa? Astagfirullahaladzim. Mulane susah niku dosa. Bahagia kuwi wajib. Wong nek nglakoni apik mesti atine bahagia, atine seneng, atine ayem. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan ada ajakan bahagia, ada seruan untuk bahagia. Yang mana hayya 'alal falah. Itu sampai diulang 2 kali loh. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Para rawuh ten nggen kula Bojonegoro ngantos sakniki azan niku nggih tasik ndamel hayya 'alal falah. Lah ten mriki pripun kabare? Tasik hayya 'alal falah nggih. Oh tiru. Loh niku saking pentinge bahagia. Lah nyapa to wong kok kudu bahagia. Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang hidupnya bermanfaat bagi sesama. Itu manusia yang baik, dan tugas utama hidup di dunia ini adalah berjuang agar menjadi orang baik. Lah orang baik itu siapa? Orang baik itu orang yang hidupnya bermanfaat untuk sesama. Wong apik niku wong sing uripe manfaati marang sapodo-podo. Orang baik itu orang yang bisa berbagi manfaat kepada banyak orang. Berbagi manfaat niku nyusahne napa nyenengne? Astagfirullah, aku ora digatekke gara-gara bakul sempol. Halo? Berbagi manfaat kuwi nyusahne napa nyenengne? Berarti wong apik niku wong sing uripe nyenengne wong liya. Berbagi manfaat berarti berbagi kebahagiaan. Manusia yang baik itu manusia yang bisa berbagi kebahagiaan kepada sesamanya. Rungokne. Lah yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang-orang yang hidupnya sendiri bahagia. Lah kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, apa bisa berbagi kebahagiaan? Ya nggak bisa lah. Wong uripe dhewe wae ora bahagia kok arep andum kebahagiaan yang wong liya. Nggih napa nggih? Di sebelah kene kok ora nyaut to. Telat.
Yang bisa berbagi kebahagiaan yaitu ya hanya orang-orang yang hidupnya sendiri bahagia. Lah kalau hidupnya sendiri ae ora bahagia kok arep bagi-bagi kebahagiaan yang wong liya, ya ora mungkin iso. Padha karo ngene lho, yang bisa bagi-bagi duit ya hanya orang-orang yang punya duit, betul? Lah kalau orang nggak punya duit seperti yang duduknya ndoprok-ndoprok itu, pelecehan nopo? Ya ora iso arep bagi-bagi duit, wong ra ndek duit, apane sing arep dibagi-bagi? Orang yang ndak punya kebahagiaan, nggak mungkin dia bisa bagi-bagi kebahagiaan. Apanya yang mau dibagi wong dia nggak punya? Wong susah, kuwi iso ae omong andum kesusahan. Sampean yen ora percaya, sampean lungguh jejer wong susah, mesti sampean katut susah. Apane sing mboten wong disambati? Sampean lungguh jejer wong susah engko sampean ra katut susah. Disambati, dicurhati, wedi diutangi. Enek wong kepaten kae susah napa mboten? Lah kowe lungguh jejer wong kepaten apa kowe iso cenenelan kaya kelambi putih kuwi? Lah aku ngomong lungguh jejer wong susah mesti katut susah. Ya enggak lah, Jer. Lho nggih, sampean lungguh jejer wong susah mesti katut susah sampean. Ngono lho, mulane aku moh lungguhno kono. Kuatir katut apa piye toki piye wong orang genah kok. Padahal sapa wonge nyusahno wong liya alamat uripe arep digawe susah terus karo Gusti Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, hidupnya akan dibikin bahagia sama Allah. Amin nopo nguripmu senengane nyusahne wong ngono. Siapa yang suka membantu orang lain, dia akan terus dibantu Allah. Siapa yang suka menolong orang lain, hidupnya akan terus ditolong oleh Allah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah selalu menolong hambanya selama hamba itu mau menolong sesamanya. Siapa yang suka mencelakakan orang lain, awas hidupnya akan dibikin celaka sama Allah. Siapa yang suka memudahkan urusan orang lain, urusannya dia akan dibikin mudah sama Allah. Siapa yang suka mempersulit urusan orang lain, awas urusannya dia akan dibikin sulit sama Allah. Ono camat kok gampang ke urusane warga. Warga ngurus KTP digampangke, warga ngurus surat tanah digampangke. Urusane Pak Camat mesti digawe gampang kabeh karo Gusti Allah. Ono camat kok senengane mempersulit urusane warga, senengane ngel-ngel urusane warga. Mosok arep ngurus KTP ruwete ra karuan, arep ngurus BPJS ruwete ra karuan. Umpamane iki tingali Pak Camat wong kere do keplok. Lho niki umpamane kok. Lho niku Pak Camat mangke urusane nggih didamel ruwet karo Gusti Allah. Ya ora camat tok, Kapolsek ya ngono. Lho nggih padha. Pak Kapolsek senengane membantu warga, memudahkan urusannya warga. Ya urusane Pak Kapolsek didamel gampang karo Gusti Allah. Ya ana Kapolsek kok senengane ruwet ae. Tak urusno tapi kudu bayar sakmene, tak urusno tapi kudu bayar sakmene. Ruwet uripe Pak Kapolsek. Lho, iki undang-undang dan izin dan gak trimo yo ngalih ra apa-apa ngono ae. Geser pindah kecamatan liya. Demikian pula dan Ramil. Ya padha dan iki desa ki arep gawe koperasi merah putih.
golek tanah, golek lokasi. Lah Dan Ramil mempermudah, ki urusan Pak Dan Ramil dimudahkan sama Allah. Tapi lek Pak Dan Ramil mempersulit, ya mbuh. Loh, lurah yang ngono padha. Sami Pak Lurah. Urusane warga digawe gampang wis to, urusane Pak Lurah mesti gampang. Tapi Pak Lurah kok angele ram. Titenono kok urusane lurah nak angele ram. Asli iki Pak Lurah, hati-hati. Iki wis mulai akeh iki lurah nganggo rompi oren tulisane tahanan KPK. Kula kan ngemotke Pak Lurah. Ora mung trimo lurah wong bupati enek kok. Lho, wis to sapa-sapa kudu ngantos-atos. Ki aku ki ngelingke. Lah terus kowe nek ra melok urun rasah cerewet kowe. Lah saiki ayo ikhtiar supaya bahagia. Kabeh rak yo pengen bahagia to. Lah nek pengen bahagia kudu usaha. Aja meneng wae. Pengen bahagia gak gelem nyapa-nyapa. Duduk berpangku tangan, berdiam diri, berharap kebahagiaan. Ngipi kuwi jenenge. Menungso ki diwajibno ikhtiar. Rungokne. Pengen dadi dokter kae yo kuliah ning fakultas kedokteran. Sing aktif kae nek mengikuti mata kuliah kok wayah ana penelitian ana tugas yo digarap, skripsi garap, lulus wisuda dadi dokter ngono. Aja salah, pengen dadi dokter ora gelem mlebu kuliah ra tau melok, skripsi ra digarap, sapa kuburan silo ambek muter tasbih sulastri Sumiati Sundari Sunarse Sugiyarti Sulika Supia. Orang ngira dadi dokter malah dadi dukun. Ngono lho, yo ikhtiare kudu dilakoni. Pengen dadi polisi, yo sekolah kepolisian. Ngono lho. Yo pengen dadi polisi ora gelem sekolah kepolisian mek Robbana jadikan aku polisi, Robbana gendeng. Ngono lho. Padha karo bapak-bapak pengen duwe anak ya bojone ora diapa-apane. Angger bengi di Fatihai tok. Padahal sing wedok wis lumah-lumah jubablah. Ora diapa-apane mek Al-Fatihah. Walau dolin sebel wetenge. Sesuk bengi yo sing wedok wis matang-matang, sing lanang mek Al-Fatihah. Saged meteng napa mboten? Ya ora ngira kok Fatihah ya, tapi ya kudu karo dieker-eker. Fatihah tok. Lah sampean nek pengen bahagia kudu usaha. Lho apa Gusti Allah ra iso ya gawe wong urip bahagia tanpa usaha? Ya iso. Allah Maha Kuwasa kok. Allah ngopo-opo iso. Ning kula sampeyan tetep digengken usaha supaya bahagiane sempurna. Sampeyan ki ngrasakno hasil nek teko usahane dhewe niku rasane rak lega. Hasile dhewe. Nggih mboten? Jajal rungokno to sayang. Sampeyan ki nek bar usaha petentengan jeleput kae. Perengkosan ra karuan terus entuk hasil ya lega ngono rasane. Kerja keras banting tulang peras keringat loro kabeh awak kae terus nampa duit lega.
timbangane ora nyapa-nyapa moro-moro langsung nampa hasil ra lega ngono kuwi. Jajal Bapak Ibu, sampean nek misale ora nyapa-nyapa terus moro-moro dithuki panganan sak pirang-pirang, dhuwit sak pirang-pirang, ya seneng sampean tapi ra patek lega ra kaya nek hasile dhewe. Ngoten lho. Sampean seneng ndi ngerumat anak hasile dhewe karo ngerumat anak hasile wong liya? Ya hasile dhewe penceng-penceng ora hasile dhewe. Lah kula niki misale nggak rasa nyapa-nyapa terus aku mrene terus karo Pak Ndawa Pranoto ki mara dibeyuki dhuwit sak pirang-pirang ra lega ngono ku. Ora penak, bingung aku. Mulane ya penak ceramah sik sepetentengan ra karo-karuan terus engko mulih di sing keplok-keplok rungokne jal sampeyan pilih ndi seneng ndi rasah nyapa-nyapa mara langsung duwe anak karo nyapa-nyapa dhisik lagek duwe anak pilih ndi rasah nyapa-nyapa langsung duwe anak karo nyapa-nyapa dhisik lagek duwe anak pilih ndi iya pilih nyapa-nyapa sik wong sing penak nyapa-nyapane yo nyapa-nyapa sik perengkosan petentengan nanti bulan baleni nek nyapa-nyapa lagek duwe anak ora nyapa-nyapa moro-moro kok duwe anak bingung sampean. Mulane saiki sampean dikongkon nyapa-nyapa ning donya iki sok sampean ning akhirat nampa hasil kuwi lega mergo ki hasil nyapa-nyapae sampean hasil petentengane sampean wong jati sampean ki sok nang swarga nek sida sida apa ora kira-kira wong jati iki sampean ki sok nyang swarga kono kuwi nampa hasil nampa kenikmatan kuwi nek teko hasil nyapa-nyapane sampean lega nikmat. Mulane saiki nang donya ki wayahe kula sampean dikon nyapa-nyapa karo Gusti Allah sok supaya ngrasakne hasil nikmat sing lega sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kaya ngene iki saiki dikon nyapa-nyapa sampean hal liyane kae ning omah dolenan HP scroll bukai TikTok karo guyu-guyu dhewe kaya wong edan ngono kae. Saiki lah sampean nyapa-nyapa ning kene lungguh ndoprok ayo udanan nganti ana sing kuwi pakaiane astronot kuwi bela-belani rene nganti ana sing kae teles kae lungguhe kae tembus katoke kae bokong gringgingen nek lungguh nganti tekan sembujung silo miring nengen miring ngiwa ki dalam rangka nyapa-nyapa liyane kae dolenan kae mbok ning omah mbok ngluyur ning ndi sampean ning kene nyapa-nyapa melu selawatan melu ngaji iki sok nek nampa hasil ki lega sampean bengi yo ngono wayahe liyane do turu ayo kiyer-kiyer gayer-gayer melungker mabrek iler jeketang kaya pindang dadi batang ana sing turun jebablah mbek ngorok kae sampean tangi terus nyapa-nyapa sapa ngomong kelonmu astagfirullahaladzim ibadah ke sampean tangi wudhu pakaian rapi beber sajadah madhep kiblat kae terus sampai nyapa-nyapa Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek liyane ngorok-ngorok kae sampean kesel kae entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek cerekal tangi meneh ya Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek tangi cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek kae tangi meneh cerekal Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek wis sampean sampean lek nampa hasil kae lega dina Senin karo dina Kamis liyane mongan mangan ngombang ngombe sak katoke kae sampean poso ngempet tiap dina Senin sampean nyenen tiap dina Kamis sampean ngemis
Wis dikon nyapa-nyapa. Paham apa ora iki? Isu kae liyane sik do mancal kemul melungker-melungker kepireng assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Sampeyan gek nang nyapa-nyapa ke jerantalan ning masjid kae. Kowe apa? Ngono kuwi Bu, supaya benjing sampean niku ngrasakno nikmat sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus sakniki sing perlu dingerteni bahagia niku nikmat. Lah nikmat niku urusane mboten jaba tapi nikmat niku urusane njero, bukan ekstrovert tapi introvert. Understand? Nah, wis gak ngerti pokoknya yes ngono ya aku wis seneng. Niki nek ra dijelasne mesti ora paham. Harus dijelaskan dong, soalnya wong kene iki terkenal ayu-ayu pancene. Tapi ibu-ibu Jati iki ket biyen terkenal ayu-ayu. Tapi niki nek ora dijelaskan kok ora paham kok. Mulane ngeten. Bahagia kuwi nikmat. Napa Bu? Saiki baleni meleh niki kersane jenengan langkung paham. Lah nikmat ki urusane njero mboten jaba. Nikmat kuwi ra kudu enak. Kadang-kadang nikmat niku ya sakit, kadang-kadang nikmat niku ya sayah, kesel ning rasane Makanya nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Zaman kersane saged bedake antarane nikmat karo enak. Engko ngerti sampean nek nikmat karo enak ya ora padha. Ayo dijawab sing banter. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak pundi? Nah, ya ngono ku jawabane wong sing ora tau no restoran. Kok iso enakno tengah sawah? Yo enak neng restoran. Nek soal enak jelas lebih enak makan yang di restoran mewah, wong regane wae luwih larang, menunya lebih lengkap, masakannya lebih oke. Tapi nek perkara nikmat ya mungkin lebih nikmat yang di tengah sawah. Mangan ning tengah sawah menu sederhana ning pikiran tenang ati ora beban ra mikir utang nikmat najan ra nek lawuhe lho mangani ming sego putih karo sambel kecap tok lho Bu plus sate wong sego karo sambel tok nikmate ra karuan mergo pikirane tenang atine ora beban apa maneh katik ditunggoni bojone masya Allah ambok awake kesel kotor campur lemah kae mangan jan nikmate ra karuan Pak Camat guyu wong ora tau mangan nang tengah sawah. Lho, sampean ra ngandel nganti wong sugih-sugih niku no sakniki nek dahar niku pengen golek warung sing no pinggir-pinggir sawah, warung sing no pinggir-pinggir dalan, menikmati suasana. Nggih, sakniki malah golek menu sing model ngono-ngono ku, sing sego jagung, sing gaplek. Wong sugih-sugih niku sakniki do malah ngono kuwi. Mergo nikmat. Nih, sing mangan no restoran mewah kae kadang-kadang ora tenang. Lah atine beban. Mbok menune lengkap semua jenis kuliner ada. Kadang seentuk 3 sendok arep nyendok meneh keselek. Gara-gara krungu wong watuk saka mburi. Gek sing watuk ki suarane persis wong sing diutangi. Keselek. Bu. Nun sewu nggih. Tidur di spring bed karo tidur di pring kriet itu kalau bicara enak ya jelas lebih enak tidur di spring bed iso mentul-mentul mendut-mendut tapi soal nikmat bisa jadi lebih nikmat yang di pring kriet. Oke turune no
bayang teko pring teko galer iki lho kriet arep turu ki gegere kecepet kecantol paku tapi begitu tanek iso nikmat bleksek ngipine budal umroh lho ngipi diamini wis ngono kuwi mentale numpak pesawat terus sampai tekan Madinah nikmat ngono turune iki wong ngipine iso salat jamaah ning Masjid Nabawi ziarah ning pesareane Kanjeng Nabi mlebu raudhah iso salat iktikaf zikir ndonga ning kono seneng jalan-jalan ning kebon kurma kono kae mangan bakso gek ngombene es teh seruput bareng lilir iler tibake tapi nikmat lah sing turu nanggone spring bed iya mentul-mentul mendut-mendut begitu tanek sek ngipine diberki gendruwo diuber-uber hantu ngipi tiba ngipi kelelep loro kabeh makanya nikmat itu kadang-kadang sakit Bu dijiwit niku sakit napa sakit Bu tapi nek sing jiwit orang yang dicintai nikmat nganti siweli ora ditambani kok malah difoto nggo status cubitan dia lho ya padha karo ibu-ibu hamil niku ya sakit to Bu tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat ya sakit memang hamil muda muntah-muntah loro kae ngono kuleh muntah dibanter-banterke ben krungu tanggane bangga wong yang dikandung anak suami yang dicintai nyapa Dek kok muntah-muntah aku meteng coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan dipeletet-peletet lah iya kayak kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat kandungannya wis gede tengah wengi kayak bayine nendang-nendang weteng deyel-deyel yo sakit tapi nikmat nganti bojone turu digugah kok mas tangi mas kilo mas proyek garapane sampean polae mas Bu jadi nikmat itu kadang-kadang sakit payah capek tapi nikmat jenengan dugi mriki wau jam pinten jam 7 wis tekan kene 2 jam ana sing 3 jam kesel mboten ngapusi ya ora kesel kok lungguhmu sing sembojong sing miring sing apa kesel tapi jenengan nikmat bahagia karena bisa ketemu idola ngono lho ya kesel tapi nikmat lho kula niki lek ditangleti abah jadwale ngaji ngoten niku kesel mboten ya kesel pol lek aku ngomong ora kesel ngapusi aku lek kados ngeten niki ngapunten nggih kula diarani pamer ya ora apa-apa terserah wong kula mulai wingi niku tanggal 17 kula budal ten kene Taiwan 17 Desember tem mriku kena gempa pisan lho nggih 17 18 29 terus 30 31 1 2 Hong Kong saking Hong Kong Jakarta tanggal 3 4 terus 5 6 7 Bali tekan omah wingi langsung ning Rembang sakniki ten mriki benjing ten Sidoarjo ngoten niku nek ditangleti kesel apa ora ya kesel nek aku ngomong ora ngapusi aku kesel lempok ning aku seneng aku ngrasa nikmat soalnya aku entuk astagfirullahaladzim kowe tak sampluki siji-siji kok engko ngono kuwi pikiranmu ngono kuwi ya wis sedelok wae aku ngajino kene ora nikmat kok ya petok lambe-lambe lecek lho soalnya aku entuk dulur akeh leh aku nek ora tak tekani ning kene iki apa ya
aku iso raket karo Pak Kapolsek, karo Pak Dan Ramil, karo Pak Camat. Lho, gara-gara aku teko kene entuk sedulur dadi camat, Dan Ramil, Kapolsek, sapa ngerti kena diutangi. Lho, tambah dulur kok duwe to. Dulur karo duwe itu jelas luwih penting. Astagfirullahaladzim. Angel tatanane wong jati iki. Kanca karo dhuwit ya penting. Astagfirullah. Ndek, saiki umpama dhuwitmu akeh banget, ram dhuwitmu kaya ora karo-karuan kae, tapi ra duwe kanca, ra duwe dulur, uripmu dhewean arep ngopo kowe? Percuma to? Percuma mbok guruke awakmu kuwi apa? Kowe najan ra ndek dhuwit ning kancamu akeh, sedulurmu akeh. Lho, akeh sing bantu, akeh sing nulung nek repot-repot. Nggih napa mboten? Mulane dulur karo dhuwit kuwi penting. Astagfirullahaladzim. Kowe mau kok wis ngomong nggih. Cobi to, misale iki dhuwitmu ki sak pirang-pirang sampai gak ana serine saking akeh dhuwitmu kae. Ning uripmu dhewean ki ra nek dulure, ra nek kancane, arep ngopo, arep nyapo. Najan ra ndek dhuwit, nek sedulure kowe kancane akeh kan penak. Kowe susah akeh sing nulung, akeh sing bantu. Nggih napa mboten? Lah iya berarti kanca karo dhuwit kuwi penting. Para edan-edan sedaya ingkang kula hormati. Ya, ngene iki Pak Camat, kesel-kesel kula parani, wargane jenengan kok edan kabeh ngeten iki pripun? Astagfirullah. Padahal niki wau nggih pun kula paringi penjelasan, nggih pun ngomong nggih Pak Camat. Tapi nyatane bareng dites jawabane sik ngoten niku. Wis iki ya. Astagfirullahaladzim. Iya ya. Lah mergo nikmat kuwi urusane jero, rungokne. Bro, maka bahagia bukan hanya milik orang kaya. Dikira nikmat itu karena harta, bahagia itu karena duit. Mboten. Banyak kok orang yang hartanya berlimpah kaya raya tapi hidupnya enggak bahagia. Wonten napa mboten? Wong sugih sing uripe ora bahagia wonten napa mboten? Lah iya. Wong melarat sing uripe ayem tentrem bahagia wonten napa mboten? Itu jawaban untuk menghibur diri. Leh, tenan kuwi jangan dikira di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot nggak ada senyuman dan canda tawa. Wis sing contoh paling simpel ae lho. Mbok duwite sak pirang-pirang sugih, saking sugihe kae ning lara-laranen. Ayo, jal. Enggak bisa merasakan nikmatnya kekayaan, sugih tapi lara-laranen. Coba ngapunten, jangankan beli gula 100 sak. Lewong pabrik gula 100 dia bisa beli saking kayanya, tapi gula sak sendok rawani ngombe. Nah kencing manis, jangankan kok terima beli sate 100 tusuk, beli kambing 100 kandang dia bisa, tapi daging kambing sak prengkel rawani mangan. Darah tinggi akut. Ayo, lek percuma to sugih nek model ngono kuwi. Ayo, mobilnya jejer pitu regane larang-larang tapi stroke berat kae. Tumpakane trimo gledekan. Ayo. Woi. Duwe miliaran. Lah uripe nang ruang ICU. Mangan ngombe wis ora iso, trimo diimpus, nguyuh ngising diselang. Lah urip kok ngono iki duwe miliaran uripe mek. Siapa muni persis? Matur suwun, matur suwun. Lah iku jenenge wong sugih ra bahagia, melarat ning bahagia. Sak pirang-pirang, sak bathok iso ngorok kae. Lah betul to. Nah sawah budal wong loro sak bojone cekekek guyon kae. Mulih wong loro adus bareng nang jero jeding. Kosok-kosokan. Bar kuwi mangan sak piring setunggalan dulang-dulangan. Mlebu kamar ngorok karo kae. Bengi ndelok TV wong loro mbek
itik-itikan kae. Bahagia kae, awake seger kuwarasan kok. Jajal sampean pilih ndi? Sugih loro-loronen, melarat sehat, milih ndi sampean? Milih ndi? Kupingmu budek wae ya. Kupingmu budek. Tak baleni sugih loro-loronen, melarat sehat, milih ndi? Ora enek pilihan kuwi. Ya milih sehat walaupun sementara sek melarat. Lah timbangane sugih loro-loronen donyamu ora kenek nggo tuku kesehatan. Nggih napa nggih? Isek melarat tapi sehat, gelem kerja keras, ikhtiar maksimal barengin donga, ada harapan suatu saat dadi sugih. Amin napa mang rambut pilih kok amin. Astagfirullahaladzim. Pak Lurah sabar Pak Lurah nggih. Ingon-ingone jenengan modele aneh-aneh. Saya Karim, muga-muga Pak Lurah kuat. Lah ngomong warga model koyo ngeten iki, iki nek gak Lurah sabar ngono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane dalu niki kula sampean dielingno kalih Pak Ndawa Pranata niki, wong bahagia niku nggone no ati. Ukuran kebahagiaan itu bukan duit, ukuran kebahagiaan itu bukan harta, tapi ukuran kebahagiaan itu hati dan jiwa. Ngene lho, bahagia kuwi yo ndadekne apik, bahagia niku barokah. Mula apike omah, barokahe omah kuwi ukurane ora kok biaya pembangunane entek ratusan juta bahkan miliaran, terus prabot-prabote serba mewah, ornamen-ornamene impor kabeh. Ora kuwi ukuran apike omah, barokahe omah. Ning ukuran apike omah, barokahe omah niku nggih ditinggalin jerone. Maksudnya nggih tiang-tiang sing manggen ten omah mriku. Mbok omah niku api kaya omahe demit. Tapi isine keluarga sing congkrah, berantakan. Jal anake sing lanang kena narkoba. Anake sing wedok kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Nah, suami iki hobine ngelayap ya angger bengi, ajep mendem terus. Ya percuma to ngono kuwi omah apik. Elek kuwi omah. Mbok najan omah kuwi cilik, sederhana. Prabot-prabote ya murah-murah, tapi isine keluarga sing harmonis, bahagia, tentrem, suami solih, istri solihah, anak-anake dzurriatan thayyibah. Kuwi omah sing apik, omah sing barokah. Dirungokke apa ora iki? Dadi ukurane niku jerone. Lha mbok omahe kaya omahe demit kae saking apike. Tapi jero isine keluarga sing berantakan, tukaran, kerah, lanang wedok angger petukan mesti kerah. Sing lanang lagi teko, sing wedok nyangap, kethek lagi teko, kethek lagi teko. Jere sing lanang bedes kagan cangkeme. Lah anake krungu, lah tibake bapakku kethek, ibuku bedes, berarti aku kira munyuk. Kuwi dudu omah, kuwi kebon binatang. Bene pecah ayo bene. Lah wong nyoteng kok merem. Kuwi jelas ngantuk kuwi ora. Nek ora ngantuk ya mesti nglirik cahayu kuwi. Pokoke untunge ora nibani ndase.
Bu, sebagus apapun bangunan, kalau dalam isinya kambing, kerbau, sapi, namanya kan tetap kandang, gini apa mboten? Jawab tuh sayang. Lah sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya ya rumah sakit. Rumahnya bagus kayak istana, lah tapi dalam isinya mak lampir, nini pelet, gerandong, jenenge rumah hantu. Mbak najan omahe cilik, mereng-mereng wisan omahe. Gentengnya akeh sing pecah nek udan bocor kae, tapi dalam isine keluarga bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anak solih solihah, dzurriatan thayyibah, ahli ibadah berakhlakul karimah. Lo itu rumah tangga, walaupun rumah itu nggak ada tangganya. Loh, apike desa niku Pak Lurah, mboten kok perkara infrastrukturnya, bangunan-bangunan fisiknya, terus warganya kaya-kaya semua, aku berarti desa api. Ora, apike desa iki ukurane ya wong-wong sing manggon nang jerone desa kono, penduduke, wargane. Mbok najan pembangunane kuwi sederhana, dalane nggih tesik kathah gronjal-gronjale, wargane perumahane nggih biasa-biasa sederhana, tapi isinya warga yang guyub rukun, semangat gotong royong, imane do kuat, ibadahe do semangat, kompak. Itu desa yang baik, koyok desa Jati kene iki desa apik iki. Mbok kae tiap ada lomba desa mesti juara, dalane cor-coran kabeh, tertata dengan rapi kae, gedung-gedung pencakar langit, omahe wargane kae sugih-sugih kabeh wargane. Ning isine warga sing berantakan, jero akeh rampoke, akeh malinge, akeh tukang judine, pengkerengan ae wargane. Kuwi desa elek kuwi. Paham apa ora ya wong-wonge? Nggih, padha karo kelambi niku lho Bapak Ibu. Apike kelambi iki ora kok mergo bandrole sing larang, bahane kain kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia. Mboten. Apike kelambi kuwi tergantung wong sing manggon nang jerone kelambi niku, sing nganggo. Mbok najan kelambi kuwi rungokne to? Mbok najan kelambi iki bandrole murah, modele biasa-biasa, gek kaine niku titron sing paling weli kayak kaku wae. Jahitane iki ora teko benang, kawat bendrat. Gek warnane kontras, dhuwur ijo ngisor abang, jan kaya kapsul. Tapi yang make wanita sholihah, ahli ibadah berakhlakul karimah, yo kuwi kelambi sing apik. Ampun najan kelambi ke bandrole miliaran, karya desainer kelas dunia, bahannya sutra kualitas terbaik, tapi yang ada di dalamnya perempuan nakal. Jadi murah kok kelambi kuwi. Nggih napa mboten? Ya Allah ora direken no. Mbok kelambi ki regane biasa-biasa, sing nganggo kae kiai. Ya cucupi wong kok kelambine. Ora mek tangane tok, sak klambi-klambine dadi mulya. Kelambi regane larang sing nganggo maling, malingnya ketangkep, gepuki wong sak kampung. Lho ki napa mboten? Tandane sing dadi ukuran niku, jero ukuran barokah niku mboten njaba, ning ukuran barokah niku jero. Langkung-langkung niki Pak Dawa Pranoto ki nek ndamel syukuran iki pas nanggone wulan barokah, nanggone wulan Rejab. Mulane ten undangane kae ten flyer ten kene baliho-baliho lak ditulisi 20 Rajab. Niku bukan berarti tanpa makna dan bukan berarti kebetulan, mengingatkan kita yang mau hadir bahwa ini bulan Rajab, satu dari 3 bulan utama. Kan kita tahu dalam Islam itu ada trilogi bulan barokah.
ada 3 bulan yang letaknya berurutan yang mempunyai nilai barokah. Kok disebut bulan barokah? Ya, karena melakukan ibadah, amal-amal kebaikan pada bulan-bulan tersebut pahalanya dilipat gandakan dening Gusti Allah. Napa niku 3 bulan barokah yang letaknya berurutan? Bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan puncaknya bulan suci Ramadan. Rajab, Ruah, Poso. Ini 3 bulan yang berurutan yang mempunyai nilai barokah. Ngelakoni ibadah nopo mawon, mbah salat, mbah poso, mbah zikir, mbah maca Quran, mbah seduluran, mbah sedekah, ten gene bulan-bulan barokah niki ganjarane ditikel-tikelne dening Gusti Allah. Makane kula panjenengan diwulangi donga kalih Kanjeng Nabi, kan ngatah-ngatahke maos selama bulan-bulan barokah. Kula yakin nek dulur-dulur wong Jati, wong Rejosari niki wis do apal kabeh dongane. Wong gek yo sering didamel pujian ten masjid ten kene langgar-langgar. Kersane karo eling-eling tabarukan. Bismillahirrahmanirrahim. Tirone. Bismillahirrahmanirrahim. Sik kurang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Nah, iki ana sing pikirane langsung fima rozak tanah kuwi. Kuwi apale kok donga mangan ae. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Nah niku artine rak ngeten. Allahumma duh Gusti Allah, barik mugi paring barokah panjenengan lana dateng kula fi Rajaba ing dalem wulan Rejab, wa Sya'bana lan ing dalem wulan Sya'ban, wa balligh lan mungkin dumugeake panjenengan, mugi nekakne panjenengan na ing kula, panjenengan tekakne kula Ramadana ing wulan suci Ramadan. Biasanya didamel pujian-pujian. Lari-lari ten pondok nggih kula ulangi ngoten ben dinten kula ken maca kalih diparingi artine kersane ngertos. Nggo tabarukan. Allahumma barik lana Allahumma wa Sya'bana wa Sya'bana wa ballighna. Meleh sing ikhlas. Allahumma amin amin ya Allah. Wa Sya'bana wa ballighna amin ya Rabb. Allahumma barik lana fi Rajab ya Allah, kita nyuwun barokah ing wulan Rejab. Ya Allah, kita nyuwun
ibadah ingkang sregep. Ya Allah kita nyuwun iman Islam ingkang mantep. Ya Allah kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep. Allahumma amin amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna Allahumma barik lana amin ya Rabb. Ya Allah mugi paring barokah ing wulan Sya'ban. Ya Allah mugi paring nikmat seger kuwarasan. Ya Allah mugi paring rizki halal kecukupan saged damel sangu nindakaken kesaenan kangge gayuh ridhone Gusti Pangeran. Allahumma istajib ya Rabb doana ya Allah. Allahumma amin amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna. Ya Allah mugi kita menangi wulan poso Ramadan, wulan suci, wulan ingkang mulya. Ya Allah mugi kita tansah pikantuk ridha urip bahagia mulya wonten donya dateng akhirate sami mlebet swarga. Allahumma bismillah ya Allah. Amin ya Rabb. Allahumma amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna wa sya'bana wa ballighna. Mugi-mugi dipun ijabah dening Gusti Allah. Kula sampeyan diulangi Kanjeng Nabi ken ndonga nyuwun barokah. Nyuwun apa, Bu? Makanya ket awal wau sing kula aturaken babagan barokah. Muga-muga keluargane Pak Dawa sekeluarga barokah. Keluargane kula pingani sedaya barokah. Uripe sedaya sing rawuh ten mriki niki barokah. Lah Kanjeng Nabi leh mulangi nyuwuna nyang Gusti Allah ulan Rejab diparingi barokah, ulan Sya'ban diparingi barokah, tur saged kepanggih wulan suci Ramadan. Barokah niku napa? Ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan. Orang yang mendapatkan barokah itu hidupnya stabil dan dinamis. Ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik. Maka sering dikatakan hari ini lebih baik daripada kemarin dan hari esok lebih baik daripada hari ini. Itu tandanya orang yang hidupnya barokah.
Orang yang hidupnya barokah dalam menjalani kehidupan nggak mau pakai prinsip aku masih seperti yang dulu. Aku masih seperti yang dulu itu kan panggah. Nggak ada perubahan, nggak ada peningkatan, nggak ada perbaikan. Soalnya aku masih seperti yang aku begini, engkau sama, sami, pokoknya Mbak Mi dintop. Wong sing uripe barokah niku makin hari makin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak amal solehnya, makin banyak pahalanya. Urip barokah niku tambah tua tambah mulya, tambah suwe tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah kathah sedekahe, tambah kathah zikire, tambah kathah sholawate, tambah kathah ganjarane. Pokok urip tambah suwe tambah sae. Aja nganti gaplek pringkilan, tambah tuwek tambah petakilan. Ning kudu dirubah, gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kedah tambah jahe. Gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah. Nah, gaplek dipangan wedhus mendem. Loh, wong sing uripe barokah niku tandane ngoten niku, Bu. Semakin hari semakin berarti, semakin lama semakin bermakna, tambah suwe tambah sae. Niku tandane wong uripe barokah. Lah saiki sampean ora usah biji wong liya. Ayo muhasabah awake dhewe-dhewe iki lho. Awake dhewe iki tambah suwe tambah apik apa ora? Nek awake dhewe iki tambah suwe kok tambah apik, ngajine tambah semangat, sedekahe tambah lomo, sedulurane tambah raket. Nah, ini berarti ada harapan bahwa hidup kita itu barokah. Nah, wong tambah tua kok tambah gah zikire, wegah ngajine, tambah nom-nomane mbiyen sregep le ngaji, sregep le salat jamaah ning masjid. Tambah tua malah ra tau ngaji, ra tau jamaah ning masjid. Wonten napa mboten? Wonge ya teko. Nah, aku ngerti wonge rada lemu kok. Lha kan niku berarti nggih mboten berkah. Tandane niku tambah tua, tambah sae, tambah meningkat ibadahe. Niku jenengan nek pengen ngukur awake dhewe iki uripe barokah napa mboten. Nah,